Nih lari-lari ini Gele apa? Rekam lah. Saya itu bonus saking kula nih. Mas Gede, sing mriko dereng sing mriko. Niki nggih pas nggih, tiga nggih. Nggih, pun. Matur nuwun. Tak bonusi cah-cah ben. Kerjane saya semangat. Semangat banget nah. Dik, nyapa? Kuwi waku. Lah wis. Go bonus. Go bonus pong-pong. Mas niku rokok sampean nggih. Wah aku. Lah wis ta wis. Sabar pula. Iki kanggo Mas kae yo wangi juget kok. Lah ya nggih nggih Mas. Lah nggih. Mas. Bonus. Gak mosok ninggal korek. Khusus tukang kendang. Dik aja Dik. Nek aja tenan ge nyambut gawe iki Dik. Aja Dik. Sekali-kali ki nganti udoh ngono lho. Tapi nun sewu. Kuwi wah aku Dik rokok. Alah wis ta bonus ben semangat. Ben semangat. Kosong to? Kosong. Dik kosong lho Dik. Kosong. Pancen mbok suntek iku mosok akeh lho Dik kuwi mang. Bonus anu iku yo kosong. Dik menukane kuwi celus. Pun digantos harta. Duit Cil, duit. Cil, tang to. Dik Ganti harta. iya tapi ra nggowo aku dikei dalange kok. Niki mangke kula urusane kali sinten, Bas? Urusane kali sinten kula? Lho tuh kok. Lho, Dik. Iya Dik. Sik mateng aneh. Piye to Dik? Kenane lho Dik, tiwas rokoke tandum. Niki mangke kula urusane kali sinten? Lho tuh kok mboten ngerti. Lho, wis ngebel sapa wis genah-genan. Kene. Sing telepon kula sinten ta Dik wingi? Kula. Lho, lha nggih Sampean sing telepon. jenengan sing telepon sinten? Pak Agus. Pak Gus. Nggih. Kowe sing telepon sapa? Aku sing telepon basa iki lho. Lah aku kok gak enak sing telepon. Ya mbol aku ya ora ngerti nek awakmu sapa sing telepon kok. Lah piye ta aku teko bareng nyapa? Lha ya mbok urusane karo sapa gak roh. Sementing kula tanggung jawab jenengan lho kula Kowe sing telepon Ora no. Lho, lah piye to, Bos? Lah aku kan kur didhawuhi Pak Agus. Ngerti ngono kae limbukan medun Dik. Lah iya. Bah iki ra genah ta iki mau jebule iki piye Dik iki Dik? Gak wis sing telepon sapa ngono lho. Aku sing telepon bose lho Pak Petrus. Lah sampean? Pak Agus. Lah kok gak ditelepon ya? Lah kowe ditelepon apa duwe HP? Gak. Lho ora duwe HP kon telepone tak pun mbokmu. Lah tapi tonggoku kan duwe, aku diceluk. Kowe iki jaman tahun piro lho ngono kuwi? Kowe tahun ra enak rumangsaku. Zaman wartel. Lah nggih niki sampun nggih. Ya terserah to kok arek. Lah empun apa dereng? Dereng. Lah mungkin dereng itu terus nih kok. Dik. Ki genah kilongan rokok lho Dik adol lho kene iki Dik aja ngket-ngeti lho. Rokok apa nek kok yang kuncur. Mun sak kuwatir mengke sing dereng sinten mengke. Sampeyan itu meh ditumbasne mengke. Dik, Lho sak tatak lho Dik modele awake dhewe. tak diengkolmu iki. Tatak. Sing dikit tatak iki lho ora enek kowe. Totak. Iso modele awake dhewe. Ya Nyapa to? Wong kula krungu kabar Mas Percil gandeng Pak Agus to dawuh. Mas Percil kaya Mas Yudo. Lek pasangane Mas Percil ya Mas Yudo Pak Awah ngene kok. Mas Percil niku lak Banyuwangi. Lah gandeng kula niku keluarga kula saking Banyuwangi kan ngoten to. nggih, Niku dianggep dulur. dianggep dulur niku lek kepareng rawuh mboten kersa. Nggih kersa Pak aku ya ngono. Ning kula tesih tebih kok. Banyuwangi tebih kula. Kula mboten tepang saestu kok. Tapi kan Banyuwangi padha Banyuwangi Ya tapi waduh Dik kono style aku curing waduh. Cara etan karo kula notok dadi gak kenal belas aku. Lah kowe kemoh dianggep dulur Pak Agus moh. Lah dianggap dulur lek kok musuhe dulur bensine ndi kok mangsamu. Ngawur iki genah-genahan lho Dik. Kowe aja gede-gede iki kancane iki ado-ado kok kono kok. Paling dawuhe pancen ngaten. Pak Agus ngono aku krungu dhewe. Tapi kan ado to, Bos. Bensinku pira sopir nggawa lha iki mau. Sampean ki lek yo aku lak telepon saged Mas. Saged nggih. Lah nggih mpun to lek saged jenengan rawuh dhuwur iki pun sah to. Apa kowe terus kok mengke opahe pripun kok ngono Lah berarti? iya ora penak no Dik awake dhewe wong. Lah sing salah kowe goblok. Lah alah, aku tiwas sesuk nyemayani wong. Ya aku ya ora roh lho Dik. Jangkrek kowe wae. Sik to kita marani. Gah, mah. Sik tak marani karo bos sik. Sesuk mojar aku Sik. tambeli aku. Iya sik to. Kowe aja garai pikiranku stres. Aku tak omong karo bos sik dile piye ngono lho. Tak genahne. Wis to, kowe tanggungane wis. Saya tak kisruh engko nek ngantek gak anu. Aja Dik. Coba aja Dik. Iki Malah malah boya. Aduh. Aku nyemayani 8:30 lho, Dik. iya. Roh aku ki. Awakmu bendina nyemayani bendina awakmu. Roh aku. Rumah saku. Wong itu Genane lho. iya sik tak tekokne iki mumpung awake dhewe mudhun kono ban goro-goro kan langsung terus to Dik. Iya. Kene nek besok rada landep-landep lho. Gawe apa? Alah Eneng lho Mas, iki lho. Arep apa to?
Arep didilat ya. Ge opo? Lu ngoncaki pelem lho, Dik. Oh, pelem ra enak. Enak lho iki. Lah mboten. Arep ngomong genahne apa? Nik kirangane. Ngoten lho, maksudnya kula niku ngoten. Sebab kula niku Banyuwangi tebih kalih nun sewu kalih Pak Yadon lho, Dik. Ora urus aku pokoke. Iya wis to. Wis to awakmu sabar sik iki tak Ra iso sabar piye. tak genane karo Pak Petruk to. Iki Ngawi lho, Dik. iya roh aku. Gawe sopir petang jam lho, Dik. Iya sik. Sabar tak genane sik. Bensin entek 150 to. Iya. Lah iki aku guyu iki. Bapak Warunge lho 50. Iya. Ponorogo lho sate Pak Bagong. Iya. Ya sik to. Aku tak genane sik. Iya wis ya to gampang. Gampang. Mas Yudo, aku ora duwe anu sanggeman apa-apa karo sampean, aku ora rumoso ngebel sampean lho ya. Mboten. Ayo. Lho, lah aku sing ngebel sapa Dik kok tekan. Kowe kena sing telepon aku, ngono kuwi tanggung jawabku. Kuwi lho Cil, Mas sing ora. Antemi kowe engko. Bos ki lho bos kaya ngono lho. Lah nyapa ya aku? Lah sak piye lho? Anu lho. Iya ngene iki hitung ra genah iki. Ngerti aku niku. Mas teh Lah gumunku lho Pak Agus barang ya gak enak to ya. Wes, Dik wis Pepi barang ya gak enak. sik to, wis sabar Dik, sabar. Dik kok pamit nang ndi ki engko? Sabar. Enak dalange lah Wis kadung tekan goro-goro. Ya, krek nana. Wis to. Bensinku lho Dik 150. Iya, roh aku lak kawi kene iki 150 roh aku. Notane tak dudohne ye. Ora. Pun ngeten mawon kula tak mriko to, kula mriko riyen kula tak lenggah. Nggih, tapi Kula enggak. Wah, iya. lungguh kula tak lungguh. Anu, kowe jam piro to nyemani? Ini tak antemi dhewe lho suwe-suwe. Nyemani jam piro sik tak. Tengah songo. Niku lho, niki gadan niki riyen mawon sing tengah songo. Loh, Mas Procil. Mas Yudo sing telepon sapa? Kula. Lah kok nek gadane kono lah urusane. Iya, Cek angel. Iku tak antemi tenan lho, Jel. Iku tak antemi tenan lho iku. Tenan iki. Iya. Iya, Cek to. Wis sewengi kita aja wis gak. Aku sesuk-sesuk ngejak mondol lah. Aja. Aja. Gah kowe apike karo aku. Tenan. Aja tenan, Dik. Aja karo domol tenan. Mondol takon serampat karo Jamil lho. Aja, Dik. Tenan, Dik. Ben wis karo aku ya. Tenan lho. Lho, Jaluk. Engko tak transfer ya. Wah, ra iso. Lah Dik 150 Dik bensine. Iya, roh aku. Warung Pak Bagong sate lho 50. Iya, 200 lah. Sate 20 sunduk, lontonge 2 piring. Lho, Bathokane akeh ram to baru nggonmu iki. Wah, aku mangan mitok ya Pak. salahe. Bos niki sate barang lho, Bos niki pripun keadaane niki jenengan niku? Ora Pak Agus barang kok gak tangi Mas Percil Mas Yudo. Nggih. Lah niki kan anu Mas niki kan entuk niki enten peparinge saking Pak Man niku sing ngagem napa niku. Oh nggih niku Pak Man. Niki Pinten niku? kangge rasa panarima kula panjenengan sampun krawuhi berkahi kalian kula sakanca prabancana. Masa yo wis metu lho. Niki nun sewu Mas Percil niki. Ya ampun. Niki mengke anu lah. Dik, ki ngene ya. Kirane sira. Sik ta. Jam ngono lho Dik wae. Tak antemi lho engko. Iya, sik ta. Aku sesuk ngejak mondol. Sik ta. Sik. Iki nyela wedding ya. Iki metune antem iki. Nyela wedding ya. Lah sing 120 kok nang beli sapa? Heh, sing 120 karo sing 50 dhuwit Pak Bagong lho. Iya. Iki aja kurang 150 iki. Paman, tambahi Paman. Kuwi ora melok apa-apa. Kuwi wong Masa wong kene gak ngesane belas. berpartisipasi. Koyo rumah Gak sakit. masuk partisipasi bensine 150 lho, Dik. Iya, roh iki nyela wedding. Inggih Mas Percil, Mas Yudo inggih. Niku wau namung kangge gegujengan. Lah iki lagu untuk padang aku. Nyonya. Niku guyonane ngoten wondene mangke nggih mang ngentosi ngantos benjing sonten. Awakmu jam piro, Dik? Tengah songo lho, Dik. Niki setengah songo. Tukang syuting iki lho nunut aku kuwi. Dek ya Jawa. Nyonya wis anu. Heeh, urung kena. Mangke niku kalih
bojo kula niki. Oke nggih kali nyonyani. Siap. Kula sampun anu semerap jenengan dados Percaya kula kalih sampean. percaya aku. Percaya lah nggih percaya mengke urusane kalih bojo kula. Kula tak mayang riyen. Nggih. Ngrampungne niki lah. Mengko Urusane maneh wonten tembung napa-napa kalih bojo kula. di anu sukani bojone. Lho. Tembung petungan ini kalih. Lah nggih, sing nyauri garwane sampean. Nyauri napa? Duit. Nggih mboten nggih gunem lek jenengan Kurangane ini opah niku lho. Dik nggih geger. Arto lelucon. Ora enak arto lelucon yo ora enak. Badane karo kapok iki. gaya anyar wae. Arto lelucon yo. Aku tahu lho Dik ngono iki kon nagih badhe mendet arto lelucon. Kok enak-enak. Nggih, monggo Pak Petruk ngoten mawon. Sanes wedal kepanggih melih. Nggih, kula tenggo, saestu. Dados telpone kula tenggo. Apa lene dhewe lak ra apa ki jenenge gabung kalih Mas Aang. Pak Petruk iku ora mungkin awake dhewe tekan Pacitan, Dik. Alhamdulillah. Ngeraketaken paset Seduluran. Nggih, matur sembah nuwun Mas Percil, Mas Yudo, ngaturaken sugeng tindak menawi kondur nggih. Monggo-monggo. Iki kanggo kur aku nyuwun pepeling kanggo panutup. Jumeneng danten nggih. Jumeneng danten apa lenggah? Lenggah mawon. Siap. Siap. Monggo Mas. Iki Mas. Di Mas nggih.